Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniat lirdaillahi ta'ala al-fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratil qudum jamil maqam wal ghawsil azam sallallahu alaihi awliya syekh filasan aliyah syadi wa ila hadratil mursyidina murabbi rahina maulana habib Muhammad Lutfi bin Abin Hashim khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya wa ila hadratil masyayikhina masyayikhina ustadzina wa alina waladina khususan masyayikh darat tauhid al-Azaniyah wa ila hadratil Syekh Badar Kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr Muhammad Samarqand Rasulih mafurahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa adalina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira an Ibrahim ibn Adham wa dzukira an tutur an Ibrahim sang Ibrahim ibn Adham annahu abastune Ibrahim iku yatin aturi sapa Ibrahim ila ta'amin maring manganan. Falamma jalasa mongko idam semangsane lungguh sapa Ibrahim qalu padha ngucap sapa ahli majelis yang ucapan inna fulana stune fulan iku lam yaji ora teka sapa fulan. Maqala nuli ngucap sapa rajulun wong lanang minum sangka ahli majelis mau inna fulanan stune fulan iku rajulun wong lanang thaqilun kang abot. Maqala nuli dawuh sapa Ibrahim inna ma fa'ala pemestine agawe hada ing iki bi kelawan ingsun obat ni weteng ingsun inna syahidtu inna semangsan nekani sapa ingsun tangaman ing panganan faqtabtu mau nuli ngrasani sapa ingsun fi indam doa musliman ing wong Islam fa kharaja nuli metu sapa Ibrahim walam yakulan ora dahar sapa Ibrahim salah satu ayamin ing telung dina ing dalam telung dina. Dan riwayatake sang Ibrahim bin Adham panjenengane iku den undang daharan. Bareng binara wong-wong ing majelis iku padha ngucap fulan ora teka. Nuli ana kang ngucap fulan kang ora teka iku wong kang abot. Ibrahim dawuh kedadian kang mengkene iki sebab wetengku. Aku tau nekani daharan nuli aku ngrasani wong Islam. Nuli Ibrahim metu lan ora dahar sak jerone telung dina. Ana siji cerita saking Ibrahim bin Adham. Jadi suatu ketika beliau diundang neng majelis mangan-mangan lah intinya majelis ning satu tempat makan-makan rame wong ning ngono wong sing ning tempat iku ngucap fulan ora teko enak siji wong sing ora teko terus sah siji sangka wong-wong iku mau ngucap inna fulanan rajulun taqilun. Wong sing ora teka iku abot wae. Kematian jajakane angel memang. Terus Ibrahim bin Adham dawuh, inna ma fa'ala hadza bi badni hina syaitu ta'aman. Aku tahu nekani daharan. Terus aku ngrasani wong Islam. Iki kedadian wong mau ora teka iku ya blabak mergo wetengku, mergo aku. Nuli Ibrahim metulan ora dahar sak jerone telung dina.
Mergo kedadian iku Ibrahim bin Adham iki gak sida melok mangan-mangan. Bahkan orang mangan dalam kurun waktu 3 hari. Intinya ketika awak dhewe gibai wong, ngrasani wong, nyeritakno keelakane wong liya utawa buka aib wong liya, iku padha ae awak dhewe menyakiti orang tersebut. Anek wong ora salah piye-piye, dalam artian orang duwe salah ning awak dhewe. Tapi awak dhewe rasani. Iku padha menyakiti hati orang tersebut. Apa meneh nek awak dhewe ngrasani ne gawe-gawe. Misal ora dilakoni karo wong iku tapi awak dhewe entuk crita gawe-gawe, mengada-ngada. Bahkan keelekan-keelekan sing harusnya memang ora dilakoni. Tapi awak dhewe nyeritakno iku. Iku menyakiti hati. Dan artian wis termasuk zalim ya. Jadi harus sampai awak dhewe mentengno diri sendiri dengan cara menjatuhkan orang lain. Itu sampai mergo awak dhewe butuh apa sampai ngelek-ngelek wong liya. Mergo awak dhewe pengen apa sampai nyebut keelekan sing ora dilakoni wong liya. Aja sampai awak dhewe memfitnah orang lain mergo awak dhewe butuh. Aja sampai keinginan awak dhewe untuk unggul dadekna awak dhewe ngrasani wong liya, dadekna wong liya nama baiknya tercoreng. Bahkan hal-hal sing ora dilakoni pun awak dhewe gawe-gawe sampai ngono. Mergo iku termasuk kategori ini wis ora sekedar ngrasani ya, wis dolim, wis kategori ini fitnah nek memang ora dilakoni. Qala ba'dul hukama in da'ufta an salasin fa alayka bi salasin in da'ufta anil khairi fa amsik anil syarri wa in kunta la tastati'u an tanfa'an nasa fa amsik anhum durrak wa in kunta la tastati'u an tasuma fala ta'kul luhuman nasi wa al-musab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.